Biyen wis tau saiki salat biyen wis tau saiki salat tak akoni aku akeh dosane awan bengi mong mabuk alasan digawe-gawe ning donya mong mampir ngombe alasan digawe-gawe keren ono lesi keren ya lagune ngono ya apal nek kon selawatan rapat ya apal mbok lagu ndolalek lho apal ajal jarum jarum wong manis yo sal jarum jarum ya Allah keren nih ternyata pemain-pemain dolalak kabeh ayo lagi anjeng gelet tangi manis ya Allah iso ya Tuhan pitik cilik sapa ning kebon bocah cilik lirik-lirik babon eh ono meneh iso ae ngomong tak pancen keren berarti audiennya itu warna-warna banget duit entek golek yo mas yo bojo galak yo meneh yo dik yo kok yo iso kabeh yo wong kok ngene kok di iya masa ompong kaya ngene banget. Sing kon bojo galak tuku maneh iki kepiye? Lah yo mbok konsepe piye? Kok iso bojo galak tuku maneh iki kepiye? Ya gumun. Wis modele yo ana kaya kangkung. Tapi yo memang audien yo bener-bener. Ternyata luwih rame nek lagu liyane selawat. Tapi nek selawat kok yo sepi. Ora mudu. Heh. Ya Allah, yo dong yo. Titik-titik iso awite tok, bare ra iso awite. Gur yo ngapalke nang mburi ngene iki. Kira-kira apa sing digawiti apa ya ngapalke. Yo, sik engko jarum-jarum engko dul. Ora jarum-jarum sik. Yo, semua angkat tangan yo, sampai belakang, semua angkat tangan. Yo. Angkat tangan semua yo, men adem ayem tentrem yo. Sing kompak, yo, sing aman. Yo, dhuwur angkat tangan kabeh. Ya nanti gurune kon angkat tangan gurune. Yo, semuanya. Oh ya, apa? Nisor. Oh dong ngerti lu. Sembarangan. Yo. Pesan. Yo.
sing banter. Dosa de